pengen weruh. Kaya ngapa anune? Kaya ngapa apa? Anune iki lho. Anune piye? Maksude apa jenenge? Ya nggone maksude iki ya serba-serbine. Nggone jembar kok. Wah. Nggon sanggar kuwi. Oh, maksude. Asosiasinya itu lho. Ah, kira apane sih jembar iki? Matare jembar mana? Masda itu lagi aktif-aktifnya. Oh iya, usia segini itu memang lagi apa puber. Bisa. Yang punya mobil nomor polisi AB1188 WD Kapureh Mindah Rumien. Petang nomeran iki. Eh kulino kuwi. Kulino nulis nomor. Eh bandare. Login. Napa, Mas? Nge-game. Ora. Bangane dolanan ati ambek dolanan. Oh, atine sapa sing nggo dolanan? Aku ora tau dolanan ati kaya ngono. Gah. Mami
dempikir yo nduk jawab. Alhamdulillah nduk iso mbeng iki cuaca terasa sumuk ya sumuk mergo iki ana ngisor senter ya aku iki karang 300 watt nduk oh iya iki ngati-ati kuwi nggon cop-copane iki nek kesenggol sithik mapet iya iso nyetrum barang iya ngopo ayo kuwi penjahe pengko wingi iki rekane ya arep ngothak-athik arep nguripe ngono malah mak jegrak ngono kuwi terus mripate iki pading lho. Apa wi? Efek lampune iki lho, kesulakan lampu iki lho. Iya, ora warna-warna. Iya. Iki ana iki isih ana sak kebet meneh. Iya, isih ana sak kebet meneh ya, Nduk. Iya. Hooh. Halo. Iya, ya karang ya sing adil, sing berbagi, iya, sing wingking iki nggih kepengin mirsani, iya, kedahipun nggih adil, iya. Sopo sing kon teruske? Mas Parjo, iya. Den Mas Parjo. Anu Mas Parjo dalam kurung joklitik. Oh iya. Joklitike jeruk legi. Iya. Mangga Pak Parjo, iya. Wah, nganggo kedalang. Iya. Wiketku sing dienggo. Entuk lorotan. Wah, heeh. Nah, karang aku rada logo kuwi. Iya. Engga, Mas Parjo. Bos bacane awak men dulu ngoy ke lorong itu iya iya nana tan tulus panges tu iki
iki ngene nduk piye kuwi Wiraswara loro kuwi pakdheku kabeh kandung kandung iya kuwi pas kakangne bapakku oh iya anak nomor wis ora sadar anak nomor pira kuwi senengane ra pakdheku ya pakdheku oh iya ya tadi kuwi penggirang kakak beradik ora ngono anu Jetli karo Jokli trek iya ayo saged nemu dhewe ra ayo didom sing adil mengkari ngenteke oh iya monggo aja gawe wirang iki senem kok iya elengku gara-gara iya jam setengah kalih welas langkung 5 menit ya ora apa-apa aku mau maca 5 kok ngapa 6 iya nggih kula nuwun dalu peniki wonten tlatah Sudimara dusun Kelor desa Kelor Kecamatan Karangmojo Kabupaten Gunung Kidul ya wonten dalemipun jalipun keluarga Bapak Antoni Suprianto DA ya mbeki iki acarane apa Mak ya iki acarane syukuran pernikahan oh ngono iki pesta emas sebab ya usia pernikahan apa syukuran pernikahan ingkang kaping 50 tahun menika usia emas nduk oh ngono luar biasa menika wis Bawira Estu papanipun megah jembar ya. Parkir ya luas ya, penonton wah alhamdulillah kira-kira ya nek diitung nek 50 kuwi ana ya lho. Iya. Iya. Acarane ya ki dalam rangka syukuran pernikahan 50 tahun pesta emas daripun Bapak Antoni Suprianto kalian Ibu Anastasia. Siapa iki jenenge? Ibu Anastasia sinten Sarjiati ya karena aku kira iso maca tulisan latin kaya ngene lho ya kuwi nggo undangan wis esuk nek arep rabi jenengmu dekek kono kuwi apa ya iya kaya iya matur sembah nuwun ya mbeng iki awake dhewe mung nderek jurung pamuji ya muga-muga apa sing di gayuh dening keluargane Bapak Antoni Suprianto muga-muga kabeh bisa kasembadan ya nduk amin lan sak pengkere awake dhewe sak rombongan keluarga ning tlatah kene munggah ana warga tlatah Kelor kapanewon Karangmojo Gunung Kidul kene pinaringan kesehatan kesarasan kesehatan kebagas waras kabeh ya nduk ya sing disuwun ya selamat kabeh supayane lancar usahane lancar anggone nyambut gawe diparingi gangsar lancar ya nduk ya selamat sing nanggap selamat sing ditanggap Rahayu sagung dumadi kabeh pinaringan rahayu sing ngersaning Gusti. Ya. Ayo gek gangsaran. Urung-urung kok gangsaran. Ha iya biasane kuwi kata-katane diucapke nek gangsaran. Iya. Iya, es alhamdulillah. Ya. Mengiki ana bintang tamune? Ada to? Oh nggih. Sapa? Oh, Mbah Waloyo karo Engkang Garwa. Oh iya. Disepoti Mas Metaraman ki mawon. Nduk nduk nduk. Oh, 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 oh,
apa urung rampung li salaman wis tak suwe. Ya ora apa. Salamane ora perlu digameli ya. Oh iya. Ya ublek utak ublek. Utak ublek utak. Nggih. Kula nuwun bacange. Monggo. Lah kula iki ya dayoh kula ya kula nuwun ngoten lho. Padha-padha le disuguh wedang. Nggih. Nggih ngaten. Niki nggih kalih bojo kula. Nggih. Pripun kabar? Murid-murid. Apa kok nggih? Mboten iki lek ngaku jan semangat banget. Ha iya no. Ampun ten petengan to Kang Mas. Ha ngopo? Ndak ora ketok. Ora ketok malah apik kok. Ora apik no. Ora nek klambi ngambang ngono ora do wedi. Wah nggih. Ha kowe iki aku kan padha. Ora ngono to, ora ya Kang Sen ro kanca-kanca to. Kang Sen kok. Aku saking ngirenge mbiyen ndek pacaran rusuhi iki malah untung gede ya aku. Untung gede sih Bapak. Aku nek suruh ora ketok. Hah? Suhi nadus neng jobo ana. Oh iki. Jangan biyen urung eneng kaya ngene iki ya Pak ne ya. Urung eneng listrik ngene iki urung ana. Suhi nadus mongko ming bedengan godhong sentre kae. Ora gatel ya. Aku nyedak kok meneng wae bocah ki pura-pura aku. Doe kosok anggon ra usuk-usuk-usuk aku kaya nyedak usuk. Lah kok anggon sikil usuk-usuk-usuk. Barang kosok anggon liyane aku ya sing terus lunga aku kok dadi. Biyen ki jaman nadus ki ora tau kosokan kok. Wah, dadi ping clup munggah. Terpenak aku nek adus e kabeh brukut. Kaya ula nyebrang. Nek saiki wis beda, suwi. Wis kopen, saiki dadi bojoku. Saiki wis wanita krim. Apa kowe? Wis kebak krim sikil nganggo krim, kene nganggo krim ngono. Krim malam, krim siang, krim meruput esuk. Nganti ngomah iki ora moto karo uyah iki mung kebak krim wis. Aku remason kuwi iki. Aku kira ya mong amreh rupaku ki ben ora kalah karo kanca-kanca. Nganti nek rupaku ki elek, oh sampean mesti ya terus. Ya ora, mbok cange. Bathuk ki krime wis beda. Heeh. Nggon kene ki medhun krime beda. Heeh. Tangan ki sabune wis beda. Oh. Sikil sabune wis beda. Pokoke anggota badan ki duwe sabun dhewe-dhewe. Lah wong kepomo kok dadi ya kaya ngono kuwi. Lah iya lah sakjane apa ki sembodo kok ya. Ayo. Ayo. Aja mari lah. Sik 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 sik. Ana walang kuwi nek genep telu nggo mulih kuwi jane. Oh ilang sing kira siji kok. Mbok ya leren to lah ngamangani kaya ngono kuwi. Ngasem rono iki nderek mangayu bagi Bapak Supriyanto sekalian garwa ing ngawontenaken pesta pernikahan emas. Nggih. Ki sing ping 50 Nek jarene wis 51. Nah, gandeng wingi iki pas corona. Corona. Lah saiki 51 dadine emas iki ora mung emas barang emas iki. Lah nek biasane 24 karat iki 30 karat lah gandeng siji. Ayo ora ono. Mas iki umume ya 24 karat. Iki aku jane ya pengen lho, Pak Ne. Apa? Ya mengadakan pesta seperti itu. Pesta pernikahan mas ki nek perkawinan wis umur 50 tahun. Lah kowe iki anggere 14 tahun pegatan kok kepiye lemar apa? Anggere arep aluminium ngono. Apa perunggu? Wis pegatan. Apa meneh arep tekan nggon mas? Perunggu. Lah aku karo sampean tak abadi. Wah, abadi apa? Konjot abadi apa? Anggere pegatan nek wong omah-omah kuwi kudu tulo 50 tahun ki ora cerah, ora piye, ora pegatan. Lah kowe anggere seminggu purik. Aja muni purik lho mbokku adikku do nunggani ning ngono iki lho. Ya nyatane ya ngono kok. Ketakono nek aku tau purik. Lah ngopo nek nginep ning ngene mbokmu telung dina nek ora dieneng. Umrah. Wah. Umrah ning ngene mbokne. Umrah kok nggawa. Lah daripada aku lunga ning ngene sapa-sapa rek mendingane wong tuwa. Lah ya nek rak ya kowe iki ora ngono kuwi. Lah ya aku sing cotro kok dadi anggar. Allah. Cotro po cotro. Engko bali mulih. Jo mulih ngono ta? Nek pas sehat ki murih nang anger pas lara ke mulih lah nggo ngopo aku. Kayak mengkerian. Ayo. Kowe ora purik njur mulih nek pas lara ku kowe ngobatke ngono. Lah yo nek lah ki ngobatke nggih Pak Cange nggih. Iya. Mboten satu karpadu. Ora apa-apa sing penting nderek mangayu bagyo. Awake dhewe nek iso nyonto men nganti iso wutuh kletuh iwit saiki nganti besok ki lho omah-omah. Lah nggih. Sing kudu nyonto isih nom-nom iki kaya Mas Dan. Niki. Lan adik-adikku, anak-anakku kabeh. Nek kaya aku ki wis ora pesta mas ning pesta blek sesuk lah wis. Ndi tenan pamundutan kumuh.
Iki ana pamon rutan. Oh, nggih monggo pun Mas Rumiyin. Wilujeng dalu Mas Dan, nggih wilujeng dalu kula Pak Bejo Mboyo Lali nyuwun lagu Memanikmu ingkang nembang Mbak Niken dua. Kula matur sembah nuwun sawer transfer. Ngaten. Ugi kula ngaturaken matur nuwun wonten ngersanipun Mas menapa Pak Bejo? Pak Bejo. Oh, Pak Bejo ingkang sampun maringi dateng kula lantaran dek endi? Ya dua itu. Oh iya. Okay. Matur sembah nuwun. Mugi rezekine pun tansaya tambah. Kula iki yo ngaturke panuwun kali Pak Bejo. Oh nggih lho. Kula niki di alhamdulillah ditransfer. Terus supados kula menika dipun dawuh supados napa niku tumbas lulang kebu, menika petang kebet, petang lembar lajeng dipun damel wayang. Oh, alhamdulillah. Nderek ndedonga matur sembah nuwun kagem Pak Bejo ingkang mirsani streaming menika mugi-mugi rezekinipun dipun gangsaraken dipun lancaraken dumateng panjenenganipun Gusti. Ya menika ugi dipun pantau kalian Piyayi Megelang Pak Kes, nggih salam saking Pak Jumbo. Oh nggih, salam balik kagem Pak Jumbo. Terus nggih matur nuwun. Kalian kula nggih angsal kiriman matur sembah nuwun. Napa niku? Jenang sak pinggan mau esuk. Kayaknya itu jenang jenang kayak bubur. Oh, bubur. Wonten pamundutan menika nyo maconan iki. Senengane ngono iki lho. Lah kowe iki sing wong wedok. Lah iki lho iki ki wujute rak munggah pedon ngene iki. Mentok patut-patut ngono. Pantune Sumat sapa iki Sukandi. Sukandi nggih nyuwun lagu Caping Gunung. Mbah Waluyo kali Jula Juli okay. Atur keluarga ageng Bapak Atunya Suprianto matur sembah nuwun kanthi cehno tresno kawan atus ewu rupiah matur nuwun nggih dumugi mriki nembe kalih atus isik diutang 200 nggih matur nuwun sampean iki wis diparingi kudune matur nuwun kok matur isih mutangke isih mutangke mutangke kuwi meneng wae digoleke pipilan kok lemu sesok kok ngono kuwi. Nah, mundremes iki aja banget-banget to, Pak. Oh, ya nggon wong ra dapurmu ku ra. Oh, dapur-dapurke bojo lho. Lah itena sing men mantep wong sing. Ambek ya sing piye ngono. Ra wis ora mesra, wis tuwa iku. Tuwa nyingkur. Niki wae sing pamundutan saking Pak Bejo memalihmu menika dipun dahulukan rumiyin. Mereka kalau wangkung dipun kersaken wados ingkang nembang menika Mbak Niken. Iya, Mbak Niken. Mbak Niken. Ayo. Ayo sepati, Mas. Pot. Anu mek di ngonokne sik. Iya. Mbak menawa. Ayo ngecek vokal kala Bu yo mboten napa-napa. Ora mesti digesang kesek no lho, ngecek urip orang kuwi dudu. Iya, kan harus memastikan ini hidup apa enggak gitu lho. Kalau belum hidup kan saya hidupkan dulu. Iya. Itu kan ada saklarnya. Ada saklarnya. Yo dadi ngono carane urip apa ora kira yo. Ngono wae. Ya ora ngono kuwi nang ngrusak swara. Wah, itu kasar itu. Oh, lah ora awet nek ngono wis. Malah dikukur iki kok gatel. Wah ya. Aku bareng jajan karo Niken iki kali ngandek numpak bis mau aku. Lah pripun? Malah ya ya. Lah kok ya deleng-eleng sampean iki sing kleru kok. Mulo nganti telat tetekan kene. Lah kok iso kepiye tak e mau? Numpak bis. Aku ki tak kira grupiokan lho. Ya ya, kelenggan, kelenggan. Ayo. Kalau enggak aman, yo. Ae, Mas laku Nardi, domresani bareng-bareng ya lagi. Oke, Pak Surat juga, terus enten Pak Suraji. Sugeng meresani setuju kemawon. Sugeng kerongan. Iya. Sugeng kerongan di nonton nih. Oh iya. Matur nuwun. Terus lagi iki nek di diaturi, ayo maju ora kerso ning bareng gegremisan. Mulai dhewe-dhewe. Golek ayupan dhewe-dhewe. Ora usah dikon, maju dhewe-dhewe. Ayo nak kene sambil nyambut gawe. Mbah Waluyo, ya. Suhin. Pamundutan saking Pak Bejo. Nggih. Ya. Yun tolong sing ngarep lho, nggo. Kok kwalik malah. Kelok 6. Oke, monggo memani.
Jakarta. Oh iya. Iya. Niki enten pengumuman. Yang punya mobil nomor polisi AB1188WD kapureh anu mundur yen. Ya, ya. Pansuli malih nomoripun. Niki mang waca aku. Nggih. Diajari nulis ora diajari maca. Ija. Yang punya mobil nomor polisi AB1188WD kapureh mindah rumien. Nggih. Petang nomeran iki. Eh kulino kuwi. Kulino nulis nomor. Eh bandare. Hakal. Hafal. Aja ya. Yen wangi rumangsa rina sini mbok sing rukun lho. Kapan-kapan arep dolan menyang Balai Kinase. Oh nggih, monggo. Pengen aku, pengen weruh. Kaya ngapa anune? Kaya ngapa apa? Anune iki lho. Anune piye? Maksude apa jenenge? Ya nggone maksude iki ya serba-serbine. Nggone jembar kok. Wah. Wow. Nggon sanggar kuwi. Oh, maksude. Asosiasinya itu lho. Ah. Eh kulon kono ki wah ngapa to Pakne? Tak gayeng men. Tak kira apane sih jembar iki. Matare jembar mang. Masda itu lagi aktif-aktifnya. Oh iya, usia segini itu memang lagi apa puber. Pemanikmu nggih? Nggih, mangga dados. Mong sliramu kang dadi manik ing kalbu. Rasaku tansah sumandeng.
Sawangket mau ikur pengendangnya Jaipong si Kimpul ini nganggrek kesempatan nabo iso dadin trek ayo karang saking cilik nah, ampun rosa-rosa dik
Ben, jahe pengennya orang rosa le ngeplak orang muni. Oke toh? Oh, lapa iya le? Oke. Pak Neh, kok rasanya wang udan di sini yo? Aku kini dudungo. Dudungo kok ke rumah Umi toh? Nek mono lak udan kepiye mong? Iya, sing saka kulon Bali wong kulon, sing saka etan Bali wong etan, sing saka lor Bali wong alor, sing saka kidul Bali wong kidul. Lah kene kok isih trocoh? Lah sing tengah ki ngeyel ya meduno aku gawe ngono. Isa-isane. Ora yo wis sak karepe wong kersane sing kuwasa pancen usum udan kok dadak nek kono. Nek udan ngene iki nek sampean kudune ngiyup ning ndi? Menora, menora kudanan. Rupamane kaya kowe ana ngubuk kono kae utawa ning omah kono kae. Nek trocoh kabeh. Nek udane terus ngiyup ning ndi kowe? Ayo. Iya, ngiyup ning nggon tenda no. Ngiyup no. Tenda yo iso kudanan. Tetep keproh. Ya ning kono kae omah kono kae galo ngiyup. Hei, kono kae. Heh? Kono kae lho. Maksude? Lah iya, nek tetep yo ketrocohan wong trocoh kabeh kok. Oh iya. Lah nek sampean sapa? Nah aku ya metu brujul ngono. Eh lah kaya kudanan no. Nek ora ra ketrocohan. Ya, iki enek pamundutan meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dan, jeneng sugeng dalu. Kula Mbak Mawar Arema lan Bapak Haji Sutoyo anggota keluarga. Anggota Mas Daga Lovers saking Hong Kong. Ya, nyuwun gending Setyo Tuhu ingkang nyekar Dik Mega sampe 500.000 ya. Alhamdulillah. Langsung mawon dipinangkani mawon ki wektune ki terbatas. Jare niki nek ngeten niki sing 200 iki mau sing gabungan kersa ya putrane. Putrane pripun ngene iki? Non, mangke napa pripun? Lan niku napa mawurutane? CPN GN. Hah? CPN GN. Apa? Cape gunung. Waya. Waya sing cetha lho. Ayo pinangkani mawon langsung niku riyen. Niku riyen. Apa jula-juline wae? Jula-juline wae ya. Heeh. Wes wong wis bengoke banter banget. Ora apa-apa. Jenengan ki wis nampa DP 200. Omong di DP ten iki? Lah niku 200 ki apa? Iki wis lunas ora DP. Ora. Ora kudu komplit. Ya. Oke, wis aku meng mbangun miturut. Ayo. Wis sak jam meneh wektune. Saben bengi nyabang. Gunungi Mbah Waluyo kon karo jumbul-jumbul. Weh, bar lara aku ku yo. Alah. Wong nek olahraga sehat. Wah, sama aku ki malah kelinge dokter, pokoke aja melek bengi. Yo aku. Lah kene kok melek bengi terus? Lah aku ndegel karo merem lho ndegel. Dalam. Oh, kae noneh kae. Nek iki gur pengumuman lah mbok saya agen nek ora. Lah kok iso. Ora ngegurke to, apa diwaca? Diwaca. Pengumuman. Lah rak tenan. Aku ki nek ngomong genah soalnya sing ngucap, Bapak lu yo, ngono ki dadi. Nah, beda to. Dadi antarane nganggo isi karo rai beda to. Untuk kendaraan yang bernomor polisi AB8810D harap geser karena ada kendaraan lain yang mau lewat. Terima kasih. Ya, kalau tidak digeser akan dijadikan door press. Ya. Kowe ukarane sapa kowe? Oh, 14111 WD ya. Ya, mohon geser ya. Mbangane oh, mobilnya apa? Pajero? Avanza. Wah, wow, dugon aku. Wis tak roco iki nggih lho, Mbah. Heeh. Nggon aku ceri kok. Ceri we cete mlethek kabeh no. Enak. Malah kaya telo empuk. Yen mau majeng. Mau nganggo. Men yo sing tenanan to. Iki apa? Kok estafet. Iya, gotong royong nyambut ke bebojoan gitu. Estafet iki yo nyingkat wektu. Janur. Jelang. Kuning. Alon. Jumbul, Mbah. Ora meng barang ngeluh aku yang jumbul ini orang ngerti tak gue? Eh saya jumbul kok napa? Ya orang ketok ya aku sing muni makpluk ngono. Kembang lebah hebat. Gunung
apa kuwi? Pancian. Pacitan. Pacitan kok pancian. Lah ya adoh lek ndek ora gaduh kaya pancian. Pacitan. Ampun le, ampun gue dolanan iki tiyang sepuh. Wah, tiyang sepuh ku yo. Gue dolanan. Sepuh-sepuh yo sise seneng dolanane kok. Nggih. Arep nanti yo. Apa panas? Udan. Wah. Panas udan. Udan panas. Aleng-aleng. Gedhe kamu. Pinggon. Oh na no na Julajuli yo cekak aos wae rasa rasa suwe-suwe aja cekak aos yo ora ono ana banyu wadahi ember nek raine ayu nek sikile jebar malah ati selip ati selip. Syukuran otot suratan nganakake wayangan kanggo hiburan uga ngureng-ureng kabudayan nadongake Bapak Supriyatno tansah winaringan slamet kalih srubeda pinaringan berkah mrekang maha kuasa bagya mulya slamet kabeh sakeluarga saiki ayo ndedong supaya pamirsa slamet wedhatu sing kersa rawuh bare padong tak dongake urip tentrem bagya mulya nyo eling dulur marang pangeran eling apa nyawa iki dulur kabeh wong nyawa kaduan kau kaduan anak bodho donya iku dulur yakin kabeh amung titip akan makuasa iku dulur yakin mong sami dadi wong urip ayo sing lomong aja iman karo bodho donya sing eling dulur urip iku mong sadela mulo ayo akeh kabeh mau ki pokoke donga kersane sing kuwasa binaringan kalih sambi kala panyuwunan menika to mugi tansah widodo tibina saking nugroho sak keluarga wis cekak sik sik garingan he sik garingan sik nganggo garingan bareng heeh nganggo kaya tak kira nek tang sithik-sithik nganggo garingan nek bar teles iki gak gareng ora teles terus oh meneh kudanan iki mesti teles ayo ya lan menika engkang pinara inji mboten wonten sanes menika bapak bapak asmanipun sinten bapak sing... ipun anak-anak oh. Iki sing kagungan dalem engkang kagungan dalem piyambak Pak Supriyanto engkang menawi kersa monggo jumeneng bapak menawi badhe paring pangandikan utawi badhe ngersakaken menapa nggih oh boten sajakipun sampun sayah malah dada kaya sentuk tiket dada
Matur nuwun Mas Supriyanto menika sedaya namung gegujengan supados regeng swasana supeket kekadangan panjenengan. Kula nderek ndedonga nderek muji mugi-mugi panjenengan pinaringan yuswa panjang. Amin. Yuswa ingkang migunani tumraping putra wayah. Ugi sakwetawis rezekipun putra wayah tansah lancar kali sami kula seping rubita jumbuh ingkang ginayuh sembuh ingkang den sedaya rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kestu kecandak menapa. Amin. Lah ora metu suarane. Ngopo to? Anu nek karepku ki sik arep ngomong ning rak wis entek napa kuwi dadi antarane karep karo. Dadi ming mengomingkem mengomingkem. Ya. Pun. Wis ndak. Naden. Thank you.
Sampun Mbak Cange. Sampun sah pamundurane. Setyatuhu. Ora sesolke kono gak. Setyatuhu. Hah? Oh iki pengumuman mobil mau. Oh iya ya. Kene kene kene. Aja buang sampah sembarangan. Iku ora tak buang arep tak pangan. Lah niki rak buang sampah ten kene kita Mbak Cange. Oh, monggo engkang Setyatuhu. Ya. Dik Mega. Seperti ta, yo. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya pamirsa kalian Mas Daga Lovers. Nggih. Pamirsa saya ning endi kira-kira? Isih ning kene ta ya. Karo live streaming. Oh iya, live streaming kabeh disapa sing ana Hong Kong, sing ana ngendi kuwi, sing ana ngendi jenenge Jepang, sing ana Inggris, sing ana London, sing ana Jakarta. Ya. Tak kira iki sing ana ngendi sing ana atimu ngoten tak kira. Agi arep agi arep muni ngono. Sing ana atimu ora disapa ngono. Nggih, sedeng dalu Mas Da. Oh ya, belo dalugi dek ka. Ya. Nggih, mau nggih wonten pamundutan lagu Gubuk Asmara saking Bu Endang Magelang. Ngono sampun transfer. Pun nggih, pinten? 300.000. Ning rekeningku ta? Ning rekening kula. Oh ya. Duit wedok. Hah? Ngendi ana duit wedok iki? Iya, iki transfer wedok. Heeh. Setyatuhu saking Mbak Mawar Arema niki wau kalian Pak Haji Sutoyo. Ya, dipinangkani. Ya. Mawi bawa. Aku main rada ngantuk ya kesel iki gitu. Ya. Napa Mas? Ngegame? Ora. Bangane dolanan ati ambek dolanan. Oh. Atine sama sik nggo dolanan. Aku ora tau dolanan ati kaya ngono. Gah. Ya. Ing sarina Ah.
sakete ati. Yen cedhak tansah mulat sito asih tuhu pindo mimilan mintuno ayo bareng nimas ana tepi wajib segera sito sito asep langsung ke ya langgam sih ya sak langgam tok wae ya aku kang satyo satu krungu suaramu ki malih suarane. Malih kepriben? Hah? Malih kepriben? Ya mbo. Beda suarane iki. Malih. Apa bar mangan paku kowe kira-kira? Mangan jengkol. Oh. Ora pete. Ya, aku gumun. Anggere mangani jeruk ya keringete kecut. Nggih. Minangkani pamundutan, Dok. Nggih. Nggih, menawa Sriune. Sriune. Duit kalih Bu Suhin. Iya, karo aku nek ora karo kok karo sapa? Oh, karo Mbah Waluya kok gelem. Liyane Suhin ora ana sing iso Sriune pokoke Suhin tok. Ora ngomong ngono karo Herosi lho. Ya ora wong cetok nek ora karo aku karo sapa, nek artine ora ana sing iso. Iya. Ya, bawani ya. Sinaput pahlawan putri kek ganti anggino Sriu neng rameng suaramu waino lah menurut sampean ki rene toh aku ki ngrungokke saka kaduan iki penak banget lho mana nek cedak bener Sriu neng mas Niko
Tetep beda suarane karang ya. Nek suaraku piye, Pak Ne? Wah, sengak wis ora. Sing marane sengak ki apane? Ora tau ning peneri. Wong sepati kuramane. Kurama. Apa kuwi? Anune Naruto. Kuramane. Kurama. Apa jenenge? Tak prangkung bacana. Ayo nak, terus ya nak. Bepilo Wiratmoyo. Menika ingkang katemben mresani ing ngiring kulon menika kadang kadeane saking Tejo. Bingung menika. Ireng kiwa. Wetan niku niku. Oh niku to. Kiwa mawon dadi ora arep ngarani lor kidul ndak kleru. Nah. Iring kiwa menika saking Tejo Slawu sedaya kemawon sugeng cekah wungon adik-adik kula. Tan murung. Iki tan murung urung nak. Nggih. Sriuning. Ke Sulan nanggi ya kepenak. Iki wis tekan sira no. Nggih, ampun. Ayo rebat cengkat kok ya. Kaya ditakoni kowe anake kae. Nggih. Ayo apa perlu? Kusumane. Arang. Bangsa. Oh iya. Ayo nak Anggi. Ya, enggak Banggi. Terus. Sriuning mesti thank you.
Je, matur nuwun pun dipinangkani. Iki sepelangan ta senten sing dening dipinangkani mengke kula pinangkani nek gara-gara ya. Mbak Walu ya. Kalem. Kula tak teruske lakon. Jenengan gek teruske lakon jenengan. Kula tak teruske lakonku dhewe. Heeh. Ya, ayo nduk teruske lakon sik. Ya. Mbah Waluyo kalian Mbok Suhin nyuwun ngapunten nek kathah kelepatan anggenipun gojekan ya mbok menawa kelatu. Dalu punika kepareng nimbali Petruk sak rombongan wonten ngersanipun. Itu ya mangke ya. Nggih menika panjenenganipun Bapak Antoni Supriyanto dalasan garwa sekeluarga. Alhamdulillah bengi iki ditimbali ana ing tlatah Kelor. Sudimara Kelor Karangmojo kene. Alhamdulillah. Kanthi kahanan ingkang demenake. Alhamdulillah kalau wau menika rikala ayak-ayak jalu mampang menika rencang kula ingkang astos lentem menika sare. Nderek bingah Pak RT nggih matur sembah nuwun. Menika RT saking Padukuhan Gelung. Menika RT pira ta? RT 4 weh padha nggon aku RW 5. RW 6 ku kacak sitok karo nggon aku. Nggon aku RW 5, kono RW 6 weh alhamdulillah. Menika kami yang berbahagia putra panjenenganipun setunggal. Panjenenganipun Mas Albertus Eko Prihantoko. Kalih Mas Yohanes Dwi Yono Harjo. Monggo tiga Mbak Lucia Ana Tri Widayanti, sekawan Mbak Maria Emi Wulan Utami, angka gangsal Mbak Teresia Renia Sari, angka berlima iki pira? Oh lah ya, Pak angka 6 nggih menika Mbak Ririn Nur Silawati dalasan menantu sedayanipun. Setunggal Mbak Bernadita Wantini, kalih Mbak Maria Trihartini, tiga Mas Anu Onggeding, Mas Antonio Suhandi, angka pira ta iki Pak Bajigur, angka sekawan Mas Bernardinus Siswoyo, angka gangsal Mas Tarsisius Ronald Dumatubun, angka 6 Mas Drianto Eko Wicaksono P ya dalasan sedaya
wayahipun menika wonten 11 mboten saged kula piji setunggal setunggal, awet menika sampun tabuh kalih langkung sekawan. Sumangga dipun suwi dening rencang-rencang campur sari saking kimpul jering nada. Malah kaya MC campur sari segel mede ora es. Iki aku arep nembang sing kira-kira saiki do. Mbok menawa isih galingan. Yakin aku yakin isih galingan. Lagune sing ngendang. Senengane sing ngendang. Yo cocoke dienggo jantur sing ngendang kuwi. Ya kuwi buta-buta galak solae lonjak-lonjak. Kula nuwun. Ya monggo. Sing ngendang di Candra Buta iki ya. Kang omah wis enak ngene wae. Wah, ratal. Halo babu, babu kundi. Ha iya sakleme dhewe. Piye truk kabare pengestumu apik? Piye rang kabare rang pengestumu apik lewah iki? Ora doadoh sebabe neng Wirata neng karo neng Ora-Rombo iki jarak tempuhe iki keluar masuk tol Banyumanik. Ora metu JLS wae. Tol kok tekan JLS piye ta iki? Ayo arep mampir kono ae. Ha iya, udeng aku ki le padakan apa dikira. Kene iki arep gawe gara-gara kowe. Ya ora masalah kok reng iya wong ki kesenengane dhewe-dhewe ayo ayo ngoyo ayo kandane domonge ya iya ngono aku ora iso arep bagongan kaya ngene ora iso iso ganti bagong sing dungkluk ndase kae ayo apa kowe gelem potomu tak gawe bagong ngono wae ora senengane kok iya heeh atur mangayu bagyo le karo keluarga Bapak Antonio Suprianto mergane ngapa tro mergo wis mengeti pahargan yo kuwi ulang tahun pernikahan syukuran pernikahan kok ulang tahun yo padha wae yo syukuran pernikahan pesta emas sing ke 50 tahun weh luar biasa tro yo yo usia emas tenan iki yo damongi kok yo 50 tahun kuwi bayangno le. Heeh, awake dhewe wirung ana kuwi. Iya. 50 tahun yang lalu le. Daup. Heeh. Kek le apa ku jenenge? Le ngapa? Le ngapa? Kowe iki ora aneh-aneh. Ora. Wis ngamuk kok ta. Ya le ngapa ta ngapa ya, Tru? Iya, heeh. Udan-udan saiki ku semudan penake ya minggu. Bakar jagung. Wah, iya. Wes bakar jagung sik lagi ngono arek ya to. Ngono ngapa ngombe bar bakar jagung kuwi dipangan terus ngombe. Iya, aneh-aneh kok ora. Kula kurang gelem mangan wadrak. Heeh. Iki do aneh-aneh salah persepsi kanca-kanca. Apa ngertine kula, ulane wong. Lah, kula ulamu kuwi lho. Lah iya aku kuwi ngingu piton padak ora. Iya, so nek gedhe men nek gorengmu kowe. Sono gedhe nek kanca-kanca yoga sing nang omah njaluk undakan bayan ngarep tak culke ngene pangkanke. Iya. Ora sadis ngono kuwi to. Semen kudu tegas kok ya. Iya. Pengarep ki tegas. Iya. Siap sedia nek ana apa jenenge kekurangan kepiye wae apa jenenge kru yoga mbutuhke iki lan kuwi
kas sedia untuk digunakan. Oh ya, utangmu kuwi. Utangku kudu ana cathetane. Ngono. Ya nek anu lho terus aku lek ku gawe prosedur ki ngene. Piye? Nek ana kanca wiyaga sing arep nyilih kas ning omah. Heeh. Kuwi engko nggon lengene iki tak tanemi chip. Weh. Kuwi chip GPS. Oh, heeh. Dadi engko ki ketok lek misale ning nyatet ning nggon apa jenenge nggon buku, ya ki pengeluaran dinggo tuku sembako nggo kebutuhan keluarga. Ya lan delalah kok dicek nggon chip GPS kuwi ning Babarsari. Was. Salah persepsi. Ya gelem ora gelem aku kudu tegas, kudu adil. Ya, iya. Nek cara aku sing dadi tenagamu aku gampang kok le. Piye? Lenganku tak tinggal. Ayo tak pasangi nggon jantungmu. Waduh. Ayo sak geleme dhewe. Lah ya kudu tegas ngono kuwi. Ya, Garang ki saiki dadi pemborong. Ya, sing jujur, ya sing tatak. Ya. Oke, tenagamu sudah bolos termasuk aku. Iya. Oh, anda nih kok orang marah, wis dicondro sesore malah. Iya. Minangkani pamundutan nih. Minangkani pamundutan. Iya. Iki oke pamundutan sing rung dipinangkani. Ha, saka para sederek-sederek, para kadang, para kading. Iya. Karo sing kagungan dalem, sing kagungan gati, iki mau yang ngersak nih. Oh iya. Kagem ki dalang nyewon setunggal. Jogja istimewa, ya. Kuwi sing kepiye? Jogja, Jogja, sing ngono kuwi, ya. Mbok menawa lho, ya. Karo wisata Gunung Kidul, ya. Sesing kari dhewe iki ngersakake kacu kuning, oh ya. Heeh. Favorit, ya. Sing endi syarat dipinangkani? Mbok sing penak sih, ya. Sing dinggo penak dinggo joget-joget ngono. Ha iya. Sing endi kale iki gara-gara ora klasikan sik. Iya, iki mengko bubare jam 5. Oh ya. Iki mengko golekan. Ya, golek sing kaya semplok kae modho. Sing golek ayu wadake ora. Iya, kaya iki. Domonge ayelane ora. Iya. Ngawur ora. Iya, pamundutane oke. Ya, kacu kuning. Sapa sing mirangkani Mbak Niken Sia? Oh ya. Niken dua tadi. Gun kontak WA ne tak mung tak jenenge Ken angka loro. Apa kuwi? Wis werdekno dhewe. Iya. Amangga Mbak Niken jumeno anu jumeneng. Ya, mboten sasepati. Ya, menika esuk-esukan menika ingkang mirsani menika piantun-piantun sepuh, kyai-kyai sepuh. Iya. Esuk-esukan das-das mawon. Wah, iya. Selak Padang. Biasanya nek ngene iki yahene iki posisine kepiye? Posisi-posisine oke. Okay. Oh. Ora mancing to le, ora mancing to le. Ora maksude posisi gara-gara iki lho. Oh, kan iso aku lingguh kene, kowe lingguh kene ngono rek. Aja salah persepsi. Iya. Ning alhamdulillah le Mbak Niken iki sak posisi-posisine kena ya, Reng. Iya. Aja. Monggo. Monggo lah monggo. Oh, bebas. Kacu kuning, ayo Mas Kimpul. Ikete anyar iki. Wah. Ora pas karo ndase. Heh. Ndase kaya resan. Kaya resan. Ganjel dong, ganjel biar pas. Ganjel toh, ganjel. Iya. Kaya keramik jadi pati ya. Kowe iki cocoke diganti ndas trolo. Iya. Iya, oblok ta. Iya. Yeah.
tenan jenengan aransemen. Telepon ya. Halo. Oh. Malam. Oh. Telepon. Tenan telepon iki. Ya meneh kok ana telepon. Lho. Bapak. Oh iya. Oh, PAP. PAP mu kuwi. Ya. Diulang enggak apa-apa. Ya. Kurang penarung iramane. Rena. Oh ya. Engko ganti posisi le jaipo. Rada sesek ya, Mas. Ah. Rada sesek maksude iki tempone iki. Iya. Ah iya toh. Bahkan wis meh rampung. Oh iya. Wah, aku nak sarep banter, wis sarep rampung ya banter kowe. Iya. Nek anu juga iya. Heeh. Iki akone sapa iki mau nggawa variasine KMB iki. Ah ya apal-apale wae aku kuwi. Candang dute padake. Wah, heeh. Ana apa panmundutan meneh le? Ana meneh. Salam saking Mas Bayu kagem lek satiren gareng. Boyo aku duk. Lek satiran garing kalian sing nembe live nobar teng griyane Bungatini mbah ya heeh tanggamu kuwi le tanggaku ya heeh nyuwun tembang sesideman ingkang nembang Mbak Mega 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 ya transfer 100.000 wonten rekeningipun rekeningipun Mas Dayu semingkeng saestu tampan kalian ganteng sak donya mboten wonten tandingipun nggih matur sembah nuwun panjenengan miki ampun sok ngoten niku ndak kula niku gedhe ndase ngoten ta iya iya eh
Kamu nanya. Ndas yang mana? Kamu bertanya-tanya. Nanti aku kasih tahu ya. Iya, nanti aku kasih lihat juga. Iya. Iki lho ira-ira neket iki lho. Iya, saru. Langsung gue pinangkani. Iya, siapa ki jenenge? Siapa? Tengen gue ya, Mega. Yo Dek Mega berdiri. Iya. Nang sekolahan sok diwarai baris berbaris. Bah iya. Ya saiki nang kene aku arep ngakon kon apa pencak weh. Ayo ora wayahe kok. Ayo sak nggon-nggon kuwi kena kok. Ya ora kenek noleh jarikan kok kon pencak ora iso. Iya. Sanes, Pak. Pesate jadi. Arep to padake anakmu ngono. Wah. Aja seru-seruan ning sing kawogan kuwi lho. Iya. Apa tembange engke? Sesi deman durene wau. Kene ya krungu. Mula mboten bodhek kok. Anjene aku nek nang omahmu tak jeluki wong nang ngandenge jebule tak kira kowe sing ora krungu, jebule omong aku sing ora cetha tenan. Iya. Niki langsungan ke mawon. Wah, langsungan. Iya. Mengiki rada kasar. Wah, iya. Sak gelemku. Wah, iya. Wiwitane. Makon duet. Makon duet. Ini nyeket. Anderek Sora kok saiki ya. Wis ora. Jadi pati. Apriya kos. Sang olah budaya. Sowan menyang kutha. Ke ati oh eh pripun ta jenengan sing akon ngimbui ngelik ada-ada sapa aku ngawura balang patakmu lho ya ya bendera bendera traska ayo selendang biru amung enak orang gelece selendang kuning kang saking oke mbok arepku ki ngapa kowe lho nek ya ngene iki ku ya dialog iki sing apa jenenge terstruktur lha piye ya lha piyemu kowe nggih pripun Mahmud ndelik ngene apa grenengan mboten pripun aku elek-elek dalang lho iki mengki iki turine bagus dhewe la iya. Ayo semplok maju. Toklek sikilmu. Main moto sisan. Arep digawe ora masalah ka to? Iya. Wes iki ning condong catur gawe rene meneh ngapa? Kowe iki seneng ngamuk ora? Semplok pengen lambung. Wah. Ketok rai-raine ketok. Iya. Suara kurang permana ing wasesa ungroh ungrong angung rong marang bendoro
buka amplop. Tia Sulestio Pijer Ngincang ake alis banyu langit sing onong dur kayang. Udan, jangan nyanyi kayak ngono kuwi. Ais, ben langit potong. Terus terus no sesi demam. Masker, blakut.
Wah. Iso bareng le muni Allah, apa jangan-jangan kita jodoh. Padha lanange kuwi cah kowe. Ora apa-apa. Bentina WA aku lho kowe. Piye? Emote iki enak iki lho tak delok kok. Lope-lope mesti. Wah iya. Mbok ora lanang ora wedok. Jeruk tanggepi lope-lope ya. Ora, ora mung tak kae stiker ngene kae. Urip anak siap jolik gue sih. Nggak pripun. Tak naik pertanyaan, nek bener ku HP ku gawanan mulai. Iya. Bahasa Indonesia ini aku ragelem apa? Aku doyak. Aku mau. Aku mau. Aku ragelem lho. Lah ya aku mau. Lah ya ora kok. Lah oh, salah. Aku nggak mau. Lah ya wis ora sida. Ya aku mau. Ya ora. Lah piye ta? Ya wis engko gampang. Transaksi nang transit mengko. Iya. Leng apa? Ngamplengi? Eh? Leng ngamplengi? Agak aku kono aku dipencak modarane. Karena iki meng wong ora iso gelut e. Iya, aku meng modar. Isane ngapa? Maide. Hah? Maide. Ha iya. Apa ki jenenge ndasku gatel. Nggih sampun matur suwun. Carane ambok wong wedok ki apa pinter gelut kaya ngapa carane iki gur karek tok ngono kewe wis menang. Aku sakit leh ngantem gue coro menyilang lu jeluen, lu tak? Per ere keri, aku sok sedang aneh lah. Boyam, ono pamundutan apa nih? Ono tung, ono apa jenis tembang terus no durung, boyam. Ninggal kat terus nanti ya durung, boyam. Gue oke jenis lagu-lagu seragenan gitu, boyam. Isu setengah jam pun jelas ya. Salam iki arep ngesek apa jenenge iki sinden-sinden ditokke kabeh. Iya. Sapa sing kepareng? Iki ana Mbak Saras karo Mbak Via. Bojo sing Mbak Saras iki. Wah iya siap. Apa nele? Ninggal katresnan. Wah iya. Yo Mbak Saras berdiri. Iya. Heeh. Iki master of master, master of master padha ke. Iya. Ayo gendang. Selak esuk. Ayo. Tenan iki. Kesandung. Mbok aku diajari carane dadi kerdus kae. Ya ta. Arep tak lumpati ya. Yo ora. Iso weruh. Kesepak gelem. Yo kesempak kan yang rakyat untuk kanugerah. Oh, apa? Bu. Cuk keringingan sih. Iya, keringingan. Iya, iya, yo di apa kau senengnya? Ninggal katresnan. Iya, yo Mas Kimbol, ublek uta. Iya. Yo.
Siap lah wis disuwuk. Iya ora apa-apa. Ayo ayo gek tunjung le. Es iki sono. Sing urung dipinangkani. Urung. Iya. Sono gubuk asmara karo. Apa jenenge? Iya, gubuk asmara. Oh iya, sapa sing kebagian Mbak Via? Oh iya. Ayo berdiri. Ya iki aku wis suwe ra ketemu. Iya. Bareng ketemu kok manglingi apane? Wis. Ora ngono kuwi ta? Ya panjake ya. Ayo, ya. Nakal.
Gong. Talu panjake talu. Sinten sing nakal? Niki ingkang ngasto, menika ingkang ngasto arit menika. Waduh. Heeh. Medeni. Panjake. Panjake. Darike mongkrong. Wedi aku manden. Wedi nae sego ki ayo dipangan to, Cah, senene. Nek ana snack neh. Hah? Nek ana snack. Wasem. Kok wes entek. Kuran kok layak wis. Swayu. Ya ngono. Ampun gandrung-gandrung malah dadi apa kok. Pripun kabare Mbak Via? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Resepe supaya seger waras iki piye? Tinggi sinten? Resep tinggi sinten? Ke kula iki lho. Jenengan? Benten nek cowok kalih cewek niku benten resepe. Bentene napa? Yo. Wah, aku wedi aku nek ngandani sak cilik ki. Lah ngapa? Ndak ora candak umur. Takono sing manja. Lah apa? Takon aku. Apa resepe apa? Resiko. Apa resepe apa ngombe anggur apa piye? Ngombe sesuatu wis gek ayo. Sinten sing ajeng joget, Mas Juang? Kok ket mau entuk sing manja, wae. Mas Roni. Mas Roni. Oh, Mas Roni. Owner of Jodipati ya. Waduh. Monggo, Mas. Monggo. Ayo, apa jenenge? Gubuk Asmara. Nggih. Langsung di Ublek Utak. Iya. Manut. Nggih. Ya. Sing penak tak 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 yo yo Mas Gembo oi oi iki kata-kata gaweane Kimpul. Oh, gaweane Mas Kimpul. Heeh. Oh, spesial niku. Heeh. Kuwi genah. Nek anggere sing ngomong ngono kuwi genah Mas Kimpul ngoten to? Spesial nganggo topping keju. Keju mozzarella. Keju mozzarella khas Malang. Heh. Aun. Sing manja nakal sing manja. Iya. Ki kepiye?
sing manja napa sing gender jane sing nakal ki jancane sing gender ora apa-apa mas gur cerah nek dhewe ki iya iya arep ngapa kuwi nek karo sing gender to cerah aku oh iya malah gur pek nggo dadine cerak kuwi maksud cerak mesra apa cerak omahe oh, nggo omahe oh, gur gari medhun sing gawanan karo bapak lur sing majak wae jare mak ibu kuwi ya padha wae ya aja nange wah kaya cak sotik cedetan sajrone ati aku kowe dadi ayo mergere yo menggas aku orang nganggo tuh genak gentung cerat hah? Mbok iki kok orang nganggo kok ngono iki apa ora iso jembok kowe mas kimpul kowe kepiye mas gua tak gentung dhewe mengko ta heeh yo ayo selak kiprah durusan sono ayo cedetan sajrone ati makasih Mbak Fia. Iya. Mbok diombeni kuwi. Ayo diombeni. Ayo yo yo yo. Iki kan aku iki. Ayo Jaya. Dalange yo nakal kok. Aku melu kubu kono Mas. Iya. Iya, wes ayo le suan Bapak. Yo. Iya. Iki wis entek wektune lagi gendingan. Ya, iki wis jam tanpan terus jam 3. Oh iya. Iki mengko bar gara-gara koyoke isih perang meneh to. Es. Iki aja spoiler ngono kuwi. Sak gelemku koyo. Iya. Pokoke perang tekan suwe-suwan, Mbak. Iya.
tujong trate peng.